Kaya kelepon ngene iki lho, tak gasak gak nangis areke. Ya pun ya. Dul gak sengaja ya aku mang. Ayo. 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 Oh, laler kremi kon. Ayo. Oh. Kenek kon. Kowe aja miber kon. Sakno iki. Ayo. Oh, ancene gregetno laler iki. Oh, lalernya lulu. Men. Loh. Sepurane ya Dul gak sengaja ya aku mang. Iki jangkrik saben potong rambut mesti turu adake. Iki jangkrik kok gak entek benang iki. Jangkrik. Jadi jangkrik. Akhirnya entek benang iki. Nanti andukku kene mang. Terus aku tak dekek kene mang. Oh, sendul keremi ancene. Oh, ancene telo boleng. Kebiasaan kon iku nyelang anduk gak ngomong-ngomong. Jangkrik ayo sing temen kon iku pun kapan saktimu nek ngene carane. Ya wis temen to aku iki, mencane wetengku gedhe ae. Manggane dalan, mangan iku dikontrol, ojo dilos ae. Mosok sego sak dandang dientekno ijen. Biasa sakmono encene. Ya wis ganti latihan ae saiki. Kok tambah enak-enakno klesetan iku lho. Sajane kon iki niat latihan ta enggak sih? Ya niat sih. Lah ngono lha apa kon turu-turuan? Sing turu-turuan iku sapa? Aku mono gawe sok tangi iki. Jangkrik. Ayo. Ayo ngene aket mang. Sandalmu iku lho kari jukuken. Oh, adake. Bagus. Ya wis saiki seko jam sik ping 5 gawe pemanasan ayo. Siap suhu. Oke, cukup. Saiki delok paping iko. Kodak. Wis cukup, ojo guyon ae, cukup. Ya wis saiki latihan sing temen ketahanan fisik. Ayo kuda-kuda. Siap suhu. Ayo ngadep rene kon. Ya apa pon, gak apa-apa dah wetengmu. Gak apa-apa aman to. Bagus, ya wis ayo giliranmu Dul.
Jangkrik kok malah nangis iku lho. Endi oleh mulatian iku tokno. Mosok digasak pisan wis nangis. Kaya kelepon ngono iku lho, tak gasak gak nangis areke. Ya pun ya. Lho, jangkrik. Jangkrik pun. Jangkrik kok niki sak gajabut semaput pisan opo ngangkate iki. Ayo emang ngono. Iku lho kono kok njuk nangis ae tak tapuk sandal ngono. Gak kuat aku tok. Sebut iki yo ngene sak gajabut kok semaput pisan adake. Tok, utang duit tok. Wis gak kapok aku ngutangi awakmu. Apa utange gampang nyauri angel. Ayo lah tok, utang 200 ae lho. Minggu ngarep tak sauri. Kon iki dublek ta. Sekali gak yo gak. Iya saiki kon ngomongi minggu ngarep. Nah wis tak utangi, iso-iso tahun ngarep kon ket nyaur. Gak tok, temenan aku iki. Wis gak, mending milih amane aku. Ayo tatok, butuh aku iki. Gak ngurus, bakon butuh bang, gak ngaruh nang uripku. 200 ya lho tok, bebek kuwe sing gak jaminan nek gak percaya. Lho tok tok. Ancen arek keremin, urip kok senengane utang terus, heran aku. Ayo lah tok. Kon niku jangkrik anjene. Ya wis iki. Awas kon, kate nyaure bulet tak patil kon. Iya tok. Tapi ojo lali bungae 10% niku. Iya. Awas kon nek bulet tak sikat kon. Kak. Cair. Ayo bayaran utangmu. Iya tok. Nah, yo ngene ya, nek utang iku kudu tepat waktu mbayare. Terus endi bungae? Iki tok. Kon niku jangkrik. Nah, iki tok. Nah, yo ngene, aja macem-macem kon ambek to hari ku tak sikat pisan kon, Duk. Cie. To hari kental cie. Iya, to hari cie. Sikat.